iku Sonin. Sonin ya. Sesideman umpama. Sonin. Nggih, sesideman umpama klater panjenengan. Pak Sigit, Pak Sigit. Bapak Pina. Ayo, Git. Tobat cepet saras Pin. Tak doakan teko kene Pin. Kanggo Bu Pina cepet nang waras. Cocok Pin requestmu umpama. Jamaah Tayub tanggalipun 24 bulan 5 monggo sami numplek-blek wonten Wangkit Kembang Bau Lamongan tanggal 24 bulan 5 monggo sami numplek-blek wonten Wangkit Kembang Bau Lamongan nggih. Panjenengan Pak Nur Kumendan. Halo Cak Sukri, halo. Berangkat sesideman umpama seweger Mas Omek tenang Mas Omek dulure dhewe yo diukur Mas Omek Pak Pina iki mau takon lab iki soalnya gue gak kena takon lab Dosa lara
pom